Dan sembah miring ulun kapur bori sang murbengrat. Sahanane kang dian kanang sihing dase brengengeng puji dikir kidung suci myang mantra rahayu mijil saking sangya para titah ingkang anglingga murda asmaning Gusti mrih yuwana basuki ingkang lagya mangesti darmaning kabudayan mrih rahayu. Kinocap minangka bebukaning kandha kawis tingal wonten pulo alit ingkang kinepung samudra winastan negari Giling Wesi ya sinebat negari Pagerwaja. Bumi cengkar lemahe grasak pramila ingkang gumelar amung padas curi pereng miring sela karang guwa sirung jurang cerung ingkang kinepung watu gedene sak gunung. Tanem tuwuh tan bisa subur hawih katawur ing hawa benter lan kathahing watu kapur. Pramila oyot-oyotan sami aber gegodhongan dadya gugur sekar-sekar gagar wigar wowowan wurung binabar. Parigaga kocar kacir palawija ting saluwir karang kitri samya jijir. Kang mangkono para kawula kasangsa ing mangsa saperangan samya luru boga lelayaran mider ing Jaladri. Hanjala mina apasang wuwu parandene akeh kawula ingkang rinenggut alun kabadhog ombak karana pangamu ing prahara ing madyaning samudra. Lah sinten ta ingkang angregem panguwasa jumeneng Narendra ing negari Giling Wesi? Hanenggih Atmajanira Prabu Kala Pracona Suwargi ingkang ajejuluk Prabu Naga Pragala. Dasar ratu ingkang awujud raseksa surasekti mandraguna pilih tandhing jroning jurit. Pramila datan mokal lamunta sinuyudan dening para kawula karana kaprebawan marang kaprawirane Sang Nata. Hamung emane Sang Prabu Naga Pragala mahambek adigang adigung adiguna semongah sesongaran senenguja kamurkan nyiksa marang para kawula nyahak marang kamardikane para dasih. Pramila datan mokal negari Giling Wesi anane mung goreh rongeh hawane panas. Para kawula mungsang puyang pating jerit reriyongan awit saking kawengisane Sang Narpati. Nujuri sajuga Sang Prabu Naga Pragula kepareng miyos siniwaka lenggah anggedhangkrang mungguing dampar kencana. Netra mencorong kaya mripate singa barong asta anggegem kaya arsa nekem jagat saisine. Lah sinten to ingkang nedheng sowan Ngarsendra lenggah mungguing ngayun nenggih abdi Panakawan kekalih. Nama Ki Lurah Togog Teja Mantri tuwin Ki Demang Sarawita ya mbilung. Sanadyan derajat Panakawan karana wasis waskita lan sugih kawruh maneka warni pramila datan mokalamonta Ki Togog tansah cinaket dening Sang Aji. Sinambung sowane para nayaka ingkang asipat denawa jejel riyel atumpang dengkul lenggahnya tanpa sela inggih awit saking kathah ingkang mara seba blabar nganti dumugi ngladak. Para sentana ingkang mara seba gandheng asipat raseksa pramila warna-warna solahe. Ana ingkang sumping pring sedapur sabuk ula lanang, gegelang ula welang, kekalung ula dumung. Ana kang badan sakujur den biyuki klabang kala jengking, ana uga ingkang sikatan nganggo kulit duren, sogok-sogok untu nganggo linggis. Ana ingkang gawe pengeram-eram ngumbulake watu sak gubuk gedene, dupi sela dawah den tampani sirah ambyar sirahe. Sasongko kumanyar mangrengga ruming puri mangkin tanpa siring. Sritinon ing pasewakan busana maneka warna sebak puspiteng kudyana ong miang panjrah sarwa rukma renggeng manik nawaratna Bro prabdanya sumirat kenyaring tejo liweran lir kilat sisiring dadit Reca manik sejati ning alam ingkang tinut ing jagat. Mengko ta panakawanku sing tak tresnani. Togok Teja Mantri. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh sinuwun Prabu Naga Pragula. Paduka kepareng amiji dumateng ingkang abdi. Mara kage diprayogakne anggen musuhan. Hei, Togok. Matur nuwun pangraos mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara wangsul ngatur sembah pangabekti kula mawantu-wantuwa. Kunjuk wonten sahandhap pepada paduka ingkang sinuwun. Yo. Ndak tampa gawe bombong ing rasa ora liwat pangestuku mara gage tampanana. Nun inggih kapundi wonten tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula. Ora keri kowe milung Saraita. Diprayogakne anggenmu lungguh. Nun inggih sinuwun pangraos mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara. Mboten langkung kula ugi ngaturaken sembah pangabekti mawantu-wantu kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Sinuwun Naga Pragula. Ndak tampa gawe bombong ing pikir. Pangestuku mara gage ditampani bilung. Kula tampi tangan kula kalih, kula petekaken wonten ing mustaka, kula tutupi mawi blangkon anyar. Satemah amimbuhi dhumateng Bawa Leksana. Apik becik kaya ngono kuwi. Becik-becik pripun? Iki mangke mbayar 250. Ora enak wong wong manten ana golek bathi ora enak yen ora kowe kuwi. Lho aja kaya ngono kuwi. Bar iki wis ra melu lho dheke bar iki. Ya ditutukne anggene dodol blangkon kuwi ora. Luwe cucuk, luwe cucuk Agustus ya sepi kae tek. Ayo. Togok wonten timbalan ing ngadhawuh sinuwun. Apa to sebabe pasewakan agung negara Giling Wesi iki jeneng sira adoh ndak awe cedhak saya ndak raketake yektine ana bab wigati sing bakal ndak babar. Ingkang dipun kersakaken kados pundi? Nadyan ta panjenengan ingsun wis dadi ratu mblegedhu. Nyakrawati mbau dendha paribasan keceh bondo kemul kamukten gatheng mutiara dasare disunggi-sunggi disembah-sembah karo wong sak negara. Nanging aku tetep bakal kelingan tembunge wong lawas kae sapa sing bakal lali sumber yektine bakale ketiwasan. Ingkang tegese aku bisa ngenyam kawibawan lan kamulyan kaya mengkene merga sih katresnane ya kuwi Kanjeng Rama Prabu Swargi Kala Pracana sing biyen uga jumeneng nata ing negara Giling Wesi kene sakwise panjenengane seda banjur ingsun ingkang lumintir keprabon jumeneng nata ana ing negara Pagerwaja. Sing jenenge anak kuwi kepengin netepi tembung putra tegese dadi srana pangentas apa kang dadi panandhange wong tuwa. Aku kepengin dadi anak bisa mikul dhuwur mendem jero ngarumake lan mulyake wong tuwa kang wis seda. Mula kang mangkono to, Gop, gandeng kowe wong lawas semene iki sing tuwek dhewe lak kowe. Nggih. Nggih. Jane sik enom ning rai kula ketok tuwek pancen teng mriku. Mula nganggo blangkonku men ketok enom ngono. Ora caturan 250 kok ora. Ngono terus ki engko mendhi. Ora, ora. Aja no ora. Mara gage wedarna, mara gage babarna. Carane anak mulyake wong tuwa sing wis seda kanggone taga ki kepiye mara gage matura? Gandrah ingkang puspita rum kasliring samirana ambre lir-lir tandure wusu ngilir. Kula nuwun sewu kalilan matur sisip nyuwun gunge samudra pangaksami nggih sinuwun. Yektosipun paduka menika sampun wasis waskita ing esti mboten kirang ing samukawis. Ning gandheng paduka andangu mila mboten ketang klungsu-klungsu kula tak nderek udu. Jumbuh kalian dangu paduka utawi dawuh paduka magepokan carane anak mulyake wong tuwa sing wis seda. Nuwun sewu. Atur kula menika mawi paugeran dawuhipun utusane Gusti ingkang pungkasan. Ingkang panjenenganipun sampun kepareng paring dawuh menungsa menika menawi sampun seda, wong ki yen wis mati sedaya bab kadonyan menika sampun pedhot. Menapa kemawon ingkang wonten gandheng cenengipun kalian kadonyan menika sampun pedhot kejawi tigang perkawis. Ingkang setunggal nenggih sedekah jariyah. Angka kalih elmu ingkang migunani, dene ingkang angka 3 dungane anak lanang sing soleh. Banjur kababare kuwi kepiye, Gok? Ingkang sepisan sedekah jariyah. Conto nggih upaminipun nggih. Wonten piyayi nalika taksih sugengipun menika tansah dana peparing dumateng para-para ingkang betahaken pitulungan. Nalika gesangipun pinaringan kesugihan. Lah bondo kala wau mboten kangge nikmating diri pribadi lan keluarga, ning dhuwit ingkang kathah kala wau saperangan dipun ginakaken kinarya ambangun papan panembah utawi papan ngibadah. Lah nadyanta ingkang kawogang kala wau sampun seda, ingkang ambangun papan ngibadah kala wau sampun pejah. Waton papan panembah kala wau taksih dipun ginakaken kinarya ngibadah dening para kawula niki mangke ganjaranipun tetep badhe dipun kirim minggah wonten ing loka baka tinampi dening tiyang ingkang remen dana driyah kala wau. Niku sepisan. Dening angka kalih elmu ingkang migunani. Conto kahanane peteng dedet lelimengan yen pinuju dalu, ndelalah wonten piyayi ingkang saged manggihaken lampu. Lah lampu kala wau saged migunani dumateng tiyang sak jagat. Niku ganjarane nggih mboten lumrah. Yen cara kacamata budaya wonten salah satunggaling seniman upaminipun kepareng ngripta tembang gendhing utawi lagu. Lah delalah lagunipun menika kondang dipun ungelaken dening sinten kemawon, dasaripun dipun tresnani kalian para kawula. Lah nadyan ingkang ngripta lagu kala wau sampun seda, waton tembangipun menika taksih ngumandhang. Niki mangke nggih ganjarane tetep mili mriko. Niku angka kalih. Dening angka 3 dungane anak lanang sing soleh. Ngerti ra, Lung? Soleh. Ngerti, bapake Niken Salindri. Ngawur ora kowe. Bareng blangkonmu ngono ngawur lek ngomong ora seneng kamu. Tak sampluk ndasmu lho kowe ora ngono kuwi. Soleh tegese wong lanang ingkang tansah nindakake perintah ngedohi cegahe pangeran. Dadi tiyang niku ingkang sae, nun sewu. Mboten kudu le ngibadah niku paribasan tumpuk undung niku mboten kudu. Sing bab wajib ditindakake, sing sunah ya ditindakake. Cukup nindakake wajib kemawon, watone gelem ninggalake maksiat, gelem ninggalake larangane pangeran, niku pun dadi mutiarane menungsa. Lah niku jenenge soleh. Sik, yen pancen dungane anak lanang soleh ki banjur ditampa karo pangeran mergo ndongake wong tuwa, kuwi tegese ora adil no, Kang? Ora adil piye? Upamane aku duwe anak, ndelalah anakku mung wedok. Loro wedok kabeh. Mongko aku mati. Mongko yen wedok iki lak ora soleh, wong wedok iki lak solekah yen wong wedok apik. Tegese dongane anak wedok ki ora bisa ditampa. Nah, kuwi tak jlentrehke dhisik. Sing jenenge dongane anak sing soleh kuwi ora kok kudu bleger, wong lanang ki ora kudu ngono. Wong lanang kuwi tegese pengarepe wong bebrayan. Lah, sejatine pengarepe wong bebrayan, pengarepe wong urip kuwi dudu sapa-sapa. Ora kudu wong lanang, ora kudu wong wadon, ning wong sing bisa ngendhaleni karo nepsune dhewe, bisa ngalahake karo nepsune pribadi. Lah kuwi sing jenenge lanang sing soleh. Prawira ora kok ngalahke karo wong liya, ning ngalahke karo nepsune dhewe, karo karepe dhewe sing hanjok marang maksiat. Kuwi jenenge wong lanang. Oh, ngono ya, Kang. Heeh, ngono kuwi. Lah, wangsul dumateng Paduka Sinuwun Prabu Naga Pragala menawi saking pamanggih kula. Menawi Paduka kepengin mulyakaken ingkang rama ingkang sampun seda, monggo dipun gabung kemawon antawisipun agama kalian budaya. Tegese piye kuwi? Lah, yen cara tradisi budayanipun nggen kula mrika niku ngempalaken tangga tepalih sanak kadang pawong mitra. Lah, sasampunipun kempal manunggal, upaminipun paduka ndhawuhi dumateng para sentana praja ing Giling Wesi mriki supados manunggal makempal wonten ing Pendopo Agung mriki, lajeng sami ndedonga nindakaken puji dikir ngucapaken kidung suci lan mantra rahayu dene hadiahipun menika katur dumateng ingkang rama ingkang sampun seda kanthi panyuwunan dumateng Gusti. Duh Gusti, kula nyuwun pangapunten awit dosa kalepatanipun tiyang sepuh kula, mugi paduka mapanaken wonten ing swargan ingkang kebak kamulyan. Lah ngaten. Lah sak sampunipun ndedonga kados mekaten paduka sedekah. Sedekah piye? Paring daharan. Daharan unjukan menapa kemawon sak mampune dhewe-dhewe. Lak jenengan lak mesti mampu to. Upamane angger warga sing rawuh mriki mangundang mriki, tangga teparo, dulur-dulur dugi mriki terus mang paringi paling ora sate gule lak ya mampu. Yo, gampang yen kuwi. Oh, kudu mampu. Abote sepira to tuku sate nggih ngingoni wong sak desa. Wong nyatane sampeyan dadi ratu ya 3 periode. Lho niku. Yo, bab kuwi gampang nggih ngoten niku. Lah, sak sampunipun paring dahar dumateng para-para ing sampun ndongaaken menawi para-para kala wau, para tamu kala wau kondur niku mang betani wujudipun kotakan saking kertas ditulisi sugeng anggenipun menikmati ngoten, dipun kareti sak lebeting kotak kala wau wonten jajan, dene teng karet kala wau dipun slempiti rokok Surya saler. Niku malah saya sae, saya prayogi, tegese wong tuwa jenengan ya entuk kamulyan, ning sampeyan ya uga mulyake kalian tangga teparo merga paring dahar dumateng tiyang pirang-pirang. Ning nuwun sewu kula pun apal watake Kang Togok, angger usul napa-napa sing diusulke mesti babakan badokan. Mila ampun gugu banget-banget lho sinuwun bab menika. Mboten menika witing klapa sak lugunipun kok saestu. Menika menawi paduka kepareng dahar atur kula. Usik. Togok wonten dawuh. Kabar sing nyebar warta sing rata jarene bapakku mbiyen mati ning Kahyangan Suralaya. Merga tetandingan kelawan jagone dewa sing jenenge Tetuka. Bener ngono ya, Gok? Leng-lenging griya mangu-mangu mangun kung kandhuan rimang lir lena tanpa kanin yen tantulusa ong mengku Sang Dyah Utama mangkono Sri Narendra wus nyolon hangrara apa waduh sinuwun. Paduka jimat sesembahan kula nyuwun ngapunten. Yektosipun kula mboten badhe matur bab menika. Ning gandheng paduka andangu mila nggih kula badhe matur prasaja menapa wontenipun mboten kula tambahi, mboten kula kurangi. Leres ingkang dados pangandika paduka bilih ingkang Rama Prabu Kala Pracona rumiyin seda wonten alun-aluning para dewa repat kepanasan ing kahyangan Suralaya. Sing mateni jagone dewa sing jenenge Tetuka. Nggih, riyen namine Tetuka ning sakmenika sampun dados satriya ingkang pideksa naminipun utawi kekasihipun Raden Gatotkaca. Satriya ngendi kuwi, Gok? Satriya ing Pringgondani. Mara gage dongengna, mara gage jlentrehna mbiyen lakone bapakku, mongko kondang wong tuaku Surasekti Mandraguna kok iso kalah karo Gatotkaca ki critane piye? Nggih. Kula tak crita, kula tak ndongeng lelampahan selangkung taun ing sampun kepengker. Ning sru panyuwun kula nggih sinuwun. Sasampunipun kula mangke criyos, sasampunipun kula mangke ndongeng, monggo sing sae dipun tiru ewadene ingkang awon, mugi-mugi katuta barat lesus lan banyu mili. Kados mekaten menika criyosipun ingkang Rama nalika seda wonten ing kahyangan Suralaya. Nyat langening talang buana klara pandamuntara tinon lir kakonang ing purem para tetan padang Sumangkahang grusrusa sumbar lindhu getar bumi gonjing kumaluduk guntur katuk ladala Kuramrata Jayamrata gerbuten aku. Sayuta mara saketi wuri ampyaken kaya wong jala rebuten kaya menjangan mati. Para dewa aja maju siji loro ngebyuka bareng. Patih Sekipu saka ing giling wesi mara kaki tanding ana. Janji dewa ora gelem masrahake Bathari Supraba marang sesembahanku Prabu Kala Pracona. Lakon remuk bubuk dadi rempon kahyangan Suralaya. Malah dalah. Patih Sekipu, kowe sapa? Ulun kamituwaning para dewa, bebisik ulun ya kuwi Sang Hyang Narada ya Kaneka Putra. Para dewa ora ana sing mangga puliya tanding kelawan kridamu, kabeh padha mundur. Ning maragaki saiki sawangen bayi abang sing umur setahun sing ana ing pengarepamu iki. Iki jenenge Jabang Tetuka. Lan dewa gawe giri sayembara. Ya esuk ya sore waton kowe bisa mateni Jabang Tetuka. Mengko ratu Gustimu kelakon rabi karo Bathari Supraba. Rimah-rimah balunge. Ah. Oh. Oh. Bayi-bayi apa? Ing atase tak ajar malah jengklekan. Tak gigit siung pengapit parandene malah joget ngleter kaya ngono. Iki bayi piye mongko umure lagi setahun parandene ora wedi karo buta malah kaya entuk dolanan bocah iki. Genah yen iki bocah mbeling, genah yen iki bocah nakal. Sik semene wae le kemlinthi kaya ngene, sok lek gedhe mesti adol sawahe mboke iki mesti. Hei dewa, aku perang karo bayi abang menang ora kondang kalah babar wirang. Yen pancen dewa sekti mara kaki gedhekno men timbang bobote karo aku. Ah! Sukata marang kang soreng prang ngudane arum-arum ngendanu ngawiyat Narada ngepalani ong Jawata suka mulat Jawata suka mulat solaing mrih rasa aksa. mangsa ing Bathara Ramayadi. Kula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh pukulun Bathara Narada. Tanpa lidah sinambung banyu tinalang mesthine jeneng kita weruh. Lamun ta sipate sekipu kamigilan tanding karo jabang tetuka iki. Ngene inggih lajeng keparengipun. Iki kudu digawe dewasa, iki kudu digawe santosa, digawe gedhe. Mongko wis cetha pratela lamun ta pandhening para dewa sing tukang gawe pusaka ana kahiwangan ki ora ana liya kejaba mung jeneng kita Ramayadi. Mula aja wedi kangelan. Bakal ndak printahake kabeh para durandara, kabeh para dewa supaya nyiagakake saliring pusaka lan braja ing kadewatan. Bayi iki mara gage jedinen jenangen ana madyaning kawah Candra Dimuka Ramayadi. Inggih boten langkung sendika ngestakaken dawuh kula. Kula potaning son sira iku swanti. Iki piye to iki? Iki monggo lek ku golek iki neng orkesan mergo luru ngene wong gelut. Lebokke kawah balik bandel neh. Ho. Nah, rak ngono. Ah. Asem tenan. Wah. Umup mawalian kawah candra dimuka. Mumpal-mumpal dahana murup manghalat-halat gumuruh pating jledor gegirisi. Warna-warna gegaman lan pusakane para dewa. Sedaya wis manjing jero kawah dadya jenang ilang lebur dadi bubur. Kocap pungkasane Sang Hyang Bathara Guru ya Girinata paring busana kadewatan den cemplungake madyaning kawah. Keclap-keclap maweh Prabawa sumunar nelahi. Jagat tumungguh maneng saputra ing bukir marep bapak bang tumirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung. Tetuka. Enele. Kata Sang Gatotkaca bingung kinon mapak araka suta tekapira krasna parta manaher muji saktinira ing ujaran wang-wang semu ngarjita jroning cipta ing Adi Guru. Menika sinten Kakang? Loh, pangling to. Bareng salin blangkon tek sampean pangling niku pripun? Niki ingkang kala wingi nembe bayi abang sakmangke sampun kajedi dipun pandhegani kalian Rama Yadi. Satemah dados dewasa kados mekaten. Nggih. Irah-irahinipun nggih menika sae sanget enten tulisane 250 ngoten. Niku jane regane 150, 100 nggih bathi nggih modal dhek barabi ngoten. Mboten mekaten. Nuwun sewu kula nyuwun katerangan menika kados pundi Kakang lan ingkang dipun kersakaken kula cumadung dawuh. Nah ngeten. Ingkang wonten ngarsa paduka menika nenggih jagoning para dewa pun tetuka. Ingkang sampun kajedi wonten madyaning kawah Candra Dimuka lare menika sampun dipun jenang mawi saliring dedamel gada bindi tumbak candrasa trisula keris suksara denda cundrik lan sak panunggalanipun. Dados tetuka menika saranduning badan dumados saking tosan lan waja. Ototipun kawat, balunge wesi, rikma pamor, sungsum gegala, netra kumala, lidah jingga, waja utawi untu salaka menur. Gulunipun suksara, pundhake denda, dada blebekan waja. Lengene bindi sikute petel. Epek-epek cakra drijine gunting. Dengkule paron garise linggis, dlamakane pacul, tungkake wadung, kringete wedang kopi, uyuhe banyu aki larene ngono. Mekaten nggih Kakang. Inggih, saka ampuhe si tetuka. Nggih. Pranyata lare menika sampun jejaka gagah prakosa kenceng kumenclang. Cerapang gumbalanipun polatan ngengreng jenggureng nanging lamun pinandeng katon baguse. Kakang Narada, punapi Di? Kula inggih sampun paring busana pengageman kadewatan dumateng tetuka. Cacahipun wonten 3 nenggih caping Basunanda, kotang Antakusuma, tuwin kasut padha kacerma. Dayanipun menapa menika? Caping Basunanda lamun den agem nadyan udan ora kudanan panas datan kepanasen. Kotang Antakusuma menika karasuk sakjroning kulit sak njabaning daging. Daya kekiyatanipun bisa mabur tanpa lar, mletik tanpa sotang, ngambah gegono tanpa beda ing daratan. Kasut padha kacerma menika dumados saking walungsunganipun Sang Hyang Nagaraja. Daya kekuatanipun lamun ta pinuju ngambah gegana mongko ngungkuli lemah sangar, kayu aeng lan pendhita tapa dados tawa tawi tawar. Sisan damel Kakang Narada, lare menika ugi badhe kula paringi pusaka nami nenggih Raden Gatotkaca, ya Guru Handaya, ya Purbaya, ya Inten Simbarjo. Gatotkaca tegesipun kempaling karosan utawi dedamel. Guru Handaya tegesipun kinasih dening ulun. Purbaya tegesipun petingane para panguwasa. Inten Simbarjo tegesipun satriya prajurit ingkang pepetingan. Kula aturi nekseni nggih Kakang. Nggih, mugi sineksen jagat saesinipun adi. Emanipun lare menika mboten wonten suwantenipun. Ketoke ganteng, ketoke gagah kados mekaten. Ning yen kon omong bingung lare niki. Kados pundi menika, Di? Badhe kula undangaken Bledhek lan Guntur kinarya ngiseni swantenipun Gatotkaca. Gatotkaca, kula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh. Lah gembleger kaya mengkono. Monggo kula aturi murba Adi Guru. Tetuka jeneng kita mono satriya tinitah dening Gusti supaya netepi kelawan dharma, madhangake kang peteng sarta paring pitulungan marang sapa wae ingkang mbutuhake, njejegake adil sarta bebener. Mongko ripalungguhan iki kahyangan Suralaya ketaman prahara merga pangamuki Prabu Kala Pracona lan Patih Sekipu. Jeneng kita ingkang ndak gala-gala ndak kudang-kudang bisa ngrampungi gawe mongko dadi jagone dewa tetuka. Tigrabala kang tuminga kacampuh samya matali. Dedek nyaga ngaluhur dasar gagah warnanipun Kanjeng Sri Narapati. Raja kang abala ratu bentak putra manengka. Ladala. Ana satriya dadane murub satebah. Aja nganti kowe mati tanpa aran ngaku sapa jenengmu kowe Gus. Tambuh marang aku. Jagone para dewa jenengku Tetuka. Tetuka bayi wingi kae. Dasar para nyata. Kowe sing jenenge Prabu Kala Pracona, dasar para nyata. Kowe arepe ngayeni kridhaku, arepe adu arep karo aku, arep peperangan karo aku, ngono apa piye karepmu? Pancen dasar para nyata. Janji ora minggat saka kahyangan kelakon dadi pengewan-ewan. Wuh. Oke kendel bondo wani legan golek momongan pupunuk golek pasangan. Kowe wani karo Prabu Kala Pracona. Tangi baratake wedhus prucul ngadepi singa barong. Timun mungsuh duren. Timune kowe durene aku, timun kecebloan duren ora sigar merapat gurone biatangmu. Kowe tanding karo aku tak ngibaratake tomat mungsuh duren. Tomate? Tomate kowe durene aku. Aja kok keceblokan, kesenggol wae mecotot nyawamu. Edan sumbare gah kalah kowe. Iso ngalahke Pracona padha karo iso ngraji angin, iso ngalahke Gatotkaca padha karo iso ngalahke malaikat Jibril. Wah, lambene Sumbar ya sumbar aja nyandak bangsa ngono ki marai mrinding githok. Yen pancen ra kena dieman maju jangkah kokop getihmu. Katrajang ing kahana wadya sangkep kaprabon prang kang abramarkata ing wah pancen Surasekti mandraguna tenan kowe Gatotkaca. Mung sak gebyaring kilat mung nganggo wektu sing sedhela kowe bisa ngrampungi, bisa mateni ya kuwi Kala Pracona. Mongko dewa wae padha mundur. Ndok pateni iki mau. Nggih, Bu Kulun. Ndok pocok janggane nganggo tanganmu. Mboten. Kok dupak nganggo sikilmu? Mboten. Lho, lak matine buta iki kok kapake? Kula cokot. Tek nyokot ki piye karepmu? Lah mriku nyokoti kula terus kok. Suwe-suwe perih gulu kula. Mula kula gregeten genti kula cokot ngoten mawon. Ben kapok. Oh sik ta. Beda no iki buta tek. Iki satriya kowe iki iso nyokot iki karepmu piye? Watake buta iki ngono kuwi, mesti nyokot, nyawur, gulung ngene watake buta. Lek satriya ki saru nyokot ki saru. Kowe kena nyakot ning sok yen wis entuk bojo lagi cokoten ngono. Saiki nyokot ora ajenge. Mang pirsani gulu kula abang kabeh ngeten iki. Monggo padha lanange lak isin kula ngoten iki. Iya ya. Ning pisan iki tok lho ya, aja dibaleni neh, janji lho ya. Aja dibaleni meneh. Mboten. Kula mboten peduli yen enten rombongan ngantuk kula cokot ya kan. Ya entuk kok cokot sing nukokne blangkon aja kok cokot. Mboten, mboten. Ora kena nyokot, ora kena. Saru kaya ngono kuwi. Kowe duwe kadigdayan sak randune awakmu kuwi pusaka kabeh, tangan sikil nganti tekan ngendi-ngendi, yen perlu drijimu, yen perlu kukumu kuwi jan nganti kaya pemes kuwi. Nggih. Isih ana kae pate sekipu, ning aja kok cokot. Mestakaken dawuh. Karepe dhewe babar pisan Randugamana sesembahanku. Prabu Kala Pracona wis seda. Iki patih sekipu. Utang wirang nyaur wirang, tang pati nyaur pati. Wah. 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 Hey. Ah. Oh. Wah, yo. Ah. Oh. Ah. Ah. Sipate para manungsa Lamoting kayon punika macan kempeng-kempeng jago merah kabeh mau papan jroning manungsa macan gelak banteng nyutuk kekek nyakur jago jalu merah tekan mamerke olare kabeh mau papan jroning manungsa makan dijaga buta buta padha manggo kejaga ingkang wis ketiban geget ora bisa ayo urip sampurna ayo wis asup palupi ngarep asri buri geni entar bondo ujo mergo donya sarwa Akhirate neraka. Akhirate neraka. Niku wau lelampahan selangkung taun ingkang sampun kepengker sedanipun ingkang Rama. Iki mau gur ndongeng gur crita to, Kang? Iya. Ing ngatasé gur crita nek nganti adus keringet kaya ngene. Ora enek jam 11 wis puwerang kaya ngene. Iki malah digawe telung lakon. Kok iso? Iya. Mergo Pak Supriyanto ki lek dadi kepala desa ki rambah ping 3, mula bengi iki ya lakone 3. Lakon 3 ki apa wae? Iki mau sing lagi dikelirke Gatotkaca Jedi, angka 2 Gatotkaca rabi, angka 3 Gatotkaca dadi ratu. Lakon 3 dadekne sewengi. Betul. Ning anggarane tetep mung sewengi. Ora apa-apa. Kuwi minangka tandha katresnan. Heeh. Lah, kula wangsuli atur kula nggih sinuwun. Lelampahan menika cekapo kangge kaca pangilon. Sing apik monggo dipun tulat, ingkang awon monggo dipun singkiri tebih. Dogok muntun dawuh. Saya panas dadaku. Anggenmu ndongeng, anggenmu crita malah ndadekake murup makantar-kantar kanepsonku marang Gatotkaca saya dadi. Durung marem rasane atiku lamun to durung bisa ngokop getihe Gatotkaca. Lah mangke riyin. Niki mangke yen jenengan njur mbelani bapak sampeyan terus gelut nantang Gatotkaca. Wah niki mangke kriwikan dadi grojokan, perkara sepele dadi gawe, wong guyon dadi tangisan. Gatotkaca niku kaprawiranipun mboten saged dipun sangga enteng. Mong saranduning badan niku dumados saking pusaka kahyangan. Ingkang Rama kemawon mundur. Mboten kok kula nyepelekaken. Niki mangke tinimbang jenengan kedrawasan kula malah mboten mentala. Pinalaono mlumpat rinantiya medhot. Aku tetep kudu adu arep karo Gatotkaca. Durung marem durung bisa moteng-moteng Gatotkaca. Ning nuwun sewu wonten paribasan. Ora perlu paribasan. Aku tetep bakal perang karo Gatotkaca. Nah, yen pancen sampean wani tenan karo Gatotkaca, kerjasama kalih Bilung. Kerjasama piye? Sampean manggelut kalih Gatotkaca, kula tak tata-tata gawe bandosa nggih ngusung mayit sampean. Lambemu lho saestu nantang kok Gatotkaca. Oh, lha niki wau Kang Togog sampun crita kathah lho. Sedaya menika kadigdayan saking kahyangan. Mangka Gatotkaca nuwun sewu yen perang kok krasa lara awake niku mesti mabur. Aku ya iso mabur. Sampeyan iso mabur nek ora iso medhun. Nggih ta? Ora iso medhun sampeyan. Lek Gatotkaca mabur saka dhuwur banjur nyamberi musuhe. Sampeyan isane lek nyamberi memean tur isine kotang tok, nggih ta? Dapurmu. Lho niki kula mboten kok aneh kula ngelekaken dhumateng jenengan niku saestu niku. Ya ta Kang? Iya. Nah ngono. Gatotkaca yen kadung mabur mongko ketemu karo musuh, dipancak pundhake, diuntir gulune, kok nganti nun sewu musuh obah niku malah saya siset, saya siset, saya siset, saya siset tan wuru ngothel sirah karo awak niku pisah, glundung ndase. Elok, elok sing saged ngoten niku namung tiyang kalih teng donya niki. Sopo? Aku lagi ngerti. Lho loro, Kang. Sopo? Siji Gatotkaca, loro bojoku. Mosok? Angger bojoku iki gelut karo aku ngene, angger aku iki dipiting terus aku saya siset, saya siset, saya siset ngono kuwi. Bar kuwi, bar niku terus kula mutah-mutah. Ngalu kok dukang ndasmu ora senengane omong sing ora-ora ngono. Lah aku ngelekke karo bose kuwi lho aja nganti kumewat kaya ngono kuwi mumpung durung mangkat lho dielekke. Nek nganti angger awake dhewe ngelokke apa ngetutke juragan perang mati, golek juragan neh, perang mati. Lho kapan awake dhewe iso sugih carane ngono kuwi? Iya ya, heeh, Dik pinter men kowe kaya ngono. Lah blangkonku anyar, Dik. Alah. Lho, blangkone nggene ning sirah mongko nggih mikire sirah lho, Kang. Lho ngono kuwi. Tegese ngaji-aji ngono kuwi, mulyake kaya ngono kuwi. Ning gandeng blangkon kuwi. Alah sampean ora. Pun to aja nggugu bilung sampean malah ora. Jogok. Ora arep nggugu gunemu, ora arep nggugu rembuke bilung. Mung ngendon-ngendone karep. Aku tetep bakal nyuwun pengasih Hyang Agung. Mula kang mangkono ajokno Patih Kubara Nangga supaya ngadhep ri palungguhane. Nggih, aku dawuh. Panter amiji dumateng ingkang abdi kula pun kumbara nanggo wonten langkung sembah pangabekti kula mawantu-wantu kunjuk Kanjeng. Ya, ndak tampa Patih. Ripalungguhan iki aja wedi kangelan. Perintahno marang kabeh prawadya bala saka ing Giling Wesi. Siaga ing diri sawega ing gati, ingsun bakal duwe tung pitung nyawa karo wong Pringgondani sing jenenge Gathotkaca. Yen nganti ana bobol borote, kabeh wadya bala kudu makarti tumandang yen perlu Pringgondani dibyuki batang sayuta. Nun inggih, boten langkung sendika ngestakaken dawuh. Sisan gawe bubarna kang padha nggantung seba ingsun nedya kundur angedaton. Manjing sanggar pamujan meminta marang Sih Nugraning Bathara, muga-muga pangeran tansah paring dana rasa marang wong Giling Wesi.